Assalamualaikum cah, enek kabar apik iki. Varian Nescafe topping sea salt comeback. Rasa sea salt iki cah creamy, lembut, gurih tapi yo gak nggih enak. Pokoknya balance banget karo kopi Nescafe. Gak cuman kopi, varian sea salt iki yo rasane mantap lek dipadukan karo Milo. Soal hargane gak usah dilarang cah. Varian sea salt iki mulai saka harga 11.000 tok. Iku ae awakmu wis oleh cup gede. Selain iku ya cah, pengemasane Nescafe iki rapi, dadi kayak awakmu sing pengen take away dijamin gak bakalan tumpah-tumpah. Sing wis kepengin cah ndang gas moro ning Boots Nescafe terdekat. Lek bagi warga Takeran iso moro ning Boots Nescafe ngarep GMT Karimas Sejahtera Jomblang Takeran dengan jam buka mulai jam 09.00 isuk sampai setengah 10 bengi. Rasakan inspirasi kesegaran Nescafe dan ojo lali ngeborong koyok mimin iki cah, dijamin satu ae gak cukup.